datang katusan. Menawi wonten risahipun kati-katen Ponorogo sampun nekataken dumateng. Kena kowe rusak urip Ponorogo. Watun Sela Patih Sela Aji. Ora atas malam menatap. Tahu di mana ini? Di Banjar.
Tiga. Pancen kurang banter. Hei, lah aja piye? Pancen kurang banter. Lah bener. Sing loro. Ora apa-apa. Sing telu, Pak. Sing telu. Sikil terus sikil siji sikil Sing tengah. Ora urip. Dikalone. Ora urip wong urung sunat. Mana kok sunat to? Panjang sik, kok guri lagi ngeburi. Panal sik guri lagi guri. Brut. Ha. Ayo. Iya. Iya. Ngono. Piye? Iki ora ndang kalah kok. Maksudnya piye? Iki mau mudeng ora? Mudeng. Kowe nek bar mancal kalah. Kok lagi tak pancal aku tak ngono. Tontoni. Kaya kowe arep tontoni. Mancal kalah. Kalah. Hei. Iya. Saya jangan duit saya ketake. Saya jangan duit ini betulnya bosok. Saya jangan duit ini mau betulnya bosok. Nek ngono yo kudu wae. Sing nyekel duwe iki bosok, tapi bosok. Lah kasih nyekeli arek. Piye? Wes nyekeli. Janjiane piye? Sing nyekeli wetenge bosok. Aku moro gone bidan. Yo, reksa sakit aku marah. Nah, iki ono siji-siji. Iki bola apik. Limo, 250. Piro? 250. Kau piro? Limo. Mas. Limo. Seplewunan. Limo mah. Sepelamu. Lima tahun ora tau iki. Lebang regei. Terus dikenal. Dikenal satu gol. Terus bola. Terus bola. Terus harimau. Mono. Mono. Nah, terus. Terus apa? Terus Jatiwangi. Jatiwangi. Sampai saya mau.
Aman piye le? Panas. Panas. Wedok lanang kowe. Lanang wedok iki. Piye? Nulungi ora pas blas. Pakai masae. Nulungi ora ngono. Sebab berat apa? Nulungi ora ngono. Oke. Ada. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kancane. Seneng. Seneng. Seneng kowe. Seneng nek kancane kok. Piye? Seneng. Seneng. Nek kancane mati seneng. Lho, jelas seneng. Apa? Bojo ijak ayu. Masaran bapak no. Tak peke ya? Tak peke. Tenang. Bapak tenang. Tenang. Iki wis meteng 8 sasi sing kasih loro. Tenang. Ya, Loro. loro. Ora butuh kok. Lu jare sago. Ora butuh. Anan loro kok. Lah, Jahit. ya. Tak jete ya. Itu apa? Aku bulan lho. Bola apa? Bola sak kadut. Pasap gabah. Males. Males. Aduh. Weh. Iki dagangan kok.
Aku masuk ke belakang peperangan. Ini kalah nanyur. Sebelum angin itu seperti boleh. Saya tambah cepat aku kes rumah perang. Anak pi. Hai. Iya. Balik aku kayaknya ya. Balik nang iku. Ya. Sempurna. Aku kene wis bener. Apa itu apa? Mah. Turun timbang. Tadi kita. Mana? Turun timbang. Mama. Aku apa ini? Salah Ora pas nego iki. Aku salah. Aku nek kudu iki. Itu ukuran aku. Nyaya ini. Itu ukuran aku. Iki itu ukuran. Alam gua. Jalan. Iki tak copot. Aduh. Das dicopot. Data yang ngono. Lah tak ngono ah. Balik kowe. Butute digone, butute. Singgah. Aku dari kene lho. Ora itu. Trimes. Pengen digone gue kok Trimes. Wong bareng kok. Komen terus. Aku bener. Lagi.
Kamari kowe. Peperangan jan diteruske ora ana kerampungane. Penake piye? Weh becik nganggo cara. Awake dhewe kudu ndelik ana sak ngisore wit kae. Engko yen ana prajurit Ponorogo lagi doyak. Ayo. Anak pocong! Iya! Pocong itu lo! Pocong mata coba gendongnya pak! Rasa anak ini. Aku rawat dia, aku tuyul dari. Tuyul. Oh, orang ketemu orang tuyul ngene ora ro. Pocong! Rek. Hei, Apa? aku tuyul. Ini juragan bro! Ini bro! Ono apa? Penadus sih! Tuyul ono adus. Kudu ini kan kayak sopir lo. Dia apa kowe? Dia apa? Udah ngajak-ngajak aku ah! Ayo lo. Dok 600. Woi. Bocah bayi gede berak. Kowe dirampok wong iki. Iya sama itu! Tuyul. Kuwi sapa bojo kok? Dia mau kono? Ngapur ae. Kowe dadi apa? Dadi apa? Tuyul. Setan lah tolongan iki. Maling nih! Talong kowe. Tak ada apa aku kowe. Apa bang? Iki lho. Kowe nek! Bapak nangkep betah nih kira berapa? Beli madu. Lu kan dorong siapa? Pak. Apa? Hei, Lah pengen sapa iki? ayam tuh, Pak. Cocok.
Apa? Nek amat pocong. Gak kejar bagian tuh, Ra? Ya, berapa? Berapa? Nanti. Apa? Cocok ini. Bro, pas lu. Aku 300, kowe 300. Oke. Cocok? Cocok. Golek nah. Rokok? Bensin. Bensin? Polisi! Di sana dipati pengalaman kamu. Aku nyampe peperangan itu. Ora bakal aku menopakani nanging senojo aku dadi ojo nganti kawula kang ora ngerti kendang kimulih kena sanjata. Oh iya. Aku sambok lan putriku gelem nampa panglawan siji antara para panglawan. Nanging jaluk inap patang jroning 40 dina dari kisah atur pesanggrahan. Oh iya.